Iki lo, iki tinggal sesok piye iki? Ora apa-apa iki gahar iki lakik rong dino lho. Ora apa-apa. Apa kepanasan ono? Iya. Kok nek elek kok sombe nang ngono. Kae lang kok balekne yo ora iso wis. Maksudnya ama gedang elek ngono. Lho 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 yo ono. Iki apa iki kulino? Mentet. Kulino? Mentet. Lah kuline ndi? Kuline